berdiri. Selamat pagi. Sugeng enjang Mas Bagong. Panggih wanci goro-goro. Nggih Mas Gareng Mas Bagong Mas Petrus. Nggih. Nggih. Sowan nganti rayi kula Dek Apri. Oh. Sedalipun kan sing didhawuhi panitia niku namung kula ning kula kan ya apa aja ngantek adikku ki paribasan tak tinggal. Kula iso ngombe adik kula iso ngombe. Paribasan kula iso seneng adik kula iso seneng ngoten. Banyak nuntun ngoten ku mboten gampil kok nggih. Nggih. Lung tinulung lah. Rok sinaruk wasis murah umum. Nek kowe nyelat esuk kok malah nyelat ayu ta, Le? Tambah ayu dadi mek aku ki semakin lama semakin kena keringat semakin nempel ngono, semakin menyatu dengan kulit. Semakin pudar. Biasanya kan langsung luntur regane jam-jam yaene iki mah bergas-bergase. Malahan. Iya wong kulinane metu yaene iki. Nang dingin Semar. Lah, matur sembah nuwun ingkang tasih nenggani ngantos wanci gara-gara. Tasih kuatah lho. Kathah sing kepareng lenggah nggih. Lah nggih. Mbak Apri nggih. Bapak Bupati kita pun tasih lenggah namung lenggahipun lagi Tur nggih, napa niku dalu menika ugi kangen-kangenan Mbak Apri Mbak. Pripun niku? Awit sampun dangu to pendopo mriki niku mboten enten ringgit iku lak sampun dangu. Nyaten nggih enak banget nggih wayangan kok. Mila niku nggih, manten niki mboten tadi agenda rutin lak nggih. Menika perdana malih ringgitan niki. Nggih. Oh. Niku saestu. Ning panjenengan ki mbok ya kula kalih rayi kula nek njalin krikit mbok disesel-seselke. Oh aku kelingan adikku wedok Klaten, Di Apri, Mbak Mimin ngaten. Nggih, sesuk kula sesel-sesel kene nggone Sorban iso. Pripun carane direkadayake ngoten lho. Umpami ngagem rayi kula saking Klaten dos pundi ngaten iki sekeca to. Jaripun kula tonyol-tonyolke lho jane niku. Anu Mbak, napa kula mboten madolke Pak Surya kula. Regane kowe ra iso diseseli nek kowe iki le. Secara marketing kula mboten madolke ngoten to, mboten menjual napa dos pundi kula menika. Nyatane Wonogiri iki seniman ya hebat-hebat. Elok-elok seniman muda ya kathah. Wingi sing apa 24 jam menari ka ya ana sing saka Wonogiri. Betul, nggih. Kathah kiai hebat-hebat generasi muda, generasi penerus sing tukul saking Raladan Wonogiri kathah. Nek kados penari nggih kados Mas Adif nika. Nggih, penari nggih sing duwe lagu kian. Sinden-sinden ya Wonogiri lho. Josis kabeh. Josis kabeh. Sang wau nggih Mas Rendra wau. Nggih, seniman-seniman elok-elok niku paribasane ki muncul king Wonogiri kathah. Lah, Nduk Vina ki Romoko. Terus apa Nduk Tesa Romoko. Nduk Lia ki Giri Marto. Bu Suki
Girimarto. Girimarto lho, dalangin Darjo lho. Elok tenan wis. Iki kabeh yogane ya Wonogiri, Nduk. Sak perangan Wonogiri ya, Nduk. Heeh, sak perangan Wonogiri. Anu pengging kemawon, oh penyusup toh, ya apa-apa. Ya nek memberikan dampak yang baik enggak masalah. Hadap kok dhek iki kok. Nek memberikan dampak yang positif yang masalah, tapi memberikan unsur-unsur negatif ora mesake. Ketara kok, Lek. Nek Piyai Wonogiri pasuryane mesti sae-sae kalem-kalem. Sumunar cahyane. Sumunar. Mencorong tejane. Nek saka luar Wonogiri iki wis ketok cahayane. Lho. An raine iki jane wong ya manis, ini kaya kemronggo ngono kaya ngongso bondo banget lho. Maksudnya mbok sing diintep iki sapa, nderek sapa ngono lho. Ora penyusup ning kono kene maksudnya apa ditrutuli ya. Ayo Mas, tak buka kedok piye? Angger pesindan rada melek sithik dibribik, pesindan rada melek sithik. Aku nek kekewo lho. Kowe ya to, betul to? Betul ora? Aku nek curhatan para istri aku judeg aku. Aku judeg. Jane talentane luar biasa. Ning bosokmu ki mbok lerenono. Aku lho nyucuk, aku ya bekas wong bosok. Ning iso sithik-sithik oh iya memulai ikhtiar dani. Lah kok wedok njogo asmane Pak Dalang kanca-kanca pesinden. Lah kok sinden wedok lho. Sing aku iki lho di-WA-ni terus, "Ayo, ayo, aku ki lenang wis ben." Atase ayo kae nek kaya ngene kok ya tetep di lahap lho. Ana yoga kok celutak aku ya ngono. Sekecak gendulmu. Alah bagus sing kaya ngono Rendra. Ya iya. Sinambi tetep tembangan. Alus-alusan ra apa-apa, Nduk. Amat-matan. Nggih, sukani sing nyempek-nyempek iki kangge para sepuh bini sepuh sing tesih kepareng lenggah, Mbak Yu. Blockingnya kesini, angle-ku bagus. Wonogiri. Syukur. Pandemen ringgit, penikmat ringgit, pengamat wayang niku pirang-pirang. Walah. Diaturi jineman-jineman riyen nggih. Nggih. Mati sendiri, hidup sendiri. Kadang-kadang mati itu lama banget. Punyaku. Kok virus? Sukani jineman. Oke. Kambang napa? Gadek glinding ya ora apa-apa, sak ilmu kambang ra manut jumbuh karo kadewasanmu wong ayu. Aduh. Telek men. Aku maksakan gawe lur kambang. Ndak tekan gone malah mesake. Apa gue Oh, wis kreco ya. Oh, nyekel saksofon, nafase ra landung lah apa? Nek kira-kira ra mampu ganti sing standarmu kemampuanmu apa? Napa? Gladek glinding mboten ora. Gladek glinding. Oke. Singa terta. Ngono kae sesayen gak enak. Raja singa. Singa terta. Iki jineman lho, Pal. Nupali ya ora nyaru pusat. Mangsa jema apa daya bos pinesti maknani dabu raganing sun rama sating yen para daya rena dasar gekilat ni hulu anggatali ramen
sering Mbak Apri biyen ki aku tepung karo panjenengan iki jaman biyen melu wayangan ijik rega 300.000. Saiki kok wis tikel ping mbuh. Nggih, umpamane berarti wong sekolah niku rak bar TK, Betul. SD, SMP, SMA wonten pawiyatan ingkang inggil-inggil malih ngaten kersane. Lho, kaya Aan ki sadurunge dadi dalang kondang ki ya dadi apa nyuwita. Lho, nderek Pak Kangkon, nderek kono-kono lho. Aku dhisik muncul is Mudi langsung Kapro. di April niku nggih ten pundi nderek sinten nek kula muncul langsung pun moncar pun manis. Kan enten sing dandan rung teblat, sing nyalira busana rung pan. Kula ki muncul kok langsung perfect ngoten lho. Dadi nyelot tes. Baru lahir niku langsung ngoten niku. Pun madolke banget lho kula niku. Jenenge aku 35 lagi muncul ngan seniman ya. Ayo. Ayo lanjut. Niki diapikan betake catetan warep wong pinter kadang kula nganggo lali to tak Nggih. betake. Presiden pidato men maca. Lancip. Kenapa? Tak awas-awaske Sulomo ki kok mirip Lekmin ya malah. Anake jojo. Mosok ari-ari ini omonganmu lho. Kanca. Manis Ari ini. dipendhepok dadi bocah. Kaya kira kok ari-ari. Sulimin. Nduk usah dimirengke cengkokku mbok menawa iso di Go sharing. Aja ora kudu letterlek plesis kaya aku paling oh iki iso tak jikuk. Iki ora patek cocok karo karakter suaraku ngene ya Nak. Dadi dipilah untuk dipilih. Ora kudu padha pelek iki di Anto daya ya. Beruheng rasa rasa mulya Nono rasa sumalan kanpakan gina bepadang sinaket to ing wayang sawanang wanang kang ulos sinangga kambari karo masak talane ati manam prasiang ratri sarana aksa mi. Ya iki swara kok iso ACDC iki. Ana sinden kok suarane brabas ki po. Karakter jas kan legenda itu kadang kala sok ngosos ngaten. Ciri khas. Ciri khas betul. Dadi kase ora ana garek cirine. Padahal nek nada rendah sok ngosos to. Ning kula nada dhuwur ya nyampe, nada rendah ya bakoh. Mbok eling men kok edan kok ora mari-mari. Adine kok ora percaya ngono semune. Ayo bacotno ajarken gelno. Cahya katri tri. Oh. Wis nyawi cici. Ya tutupno. Ya kowe no ajar pinter kok apa? Pinter aku, ayu aku, senior aku kowe mbutuh ayo to. Telek. Jan, monggo iso nganyelke lho. Mbok ra kakan polas yo tekan ngomah kerokan lho kowe. Ya jenenge tambah umur lho, 50 sih ayune kaya lho, angel. Nek gur. Pun yuswa 50 Lho, usah cantik wajar, iki kurkuran. Nggih. Iki cantik-cantik kabeh nih. Cantik di usia paruh baya, tetap produktif, tetap atraktif, loh. Tetap punya jati diri. Resepe napa ngoten niku? Perawatan. Perawatan. Perawatane ning pet shop kok kono. Pet shop iki nggon Kok nek pecok iki nggon kirek lho, kirek karo kucing lho kuwi. perawatan kok. Iki nggon perawatan kewan lho, iki menungso lho ya. Cahya katri lihatlah. Oh, kowe dialembono mongkok.
Bombong. Kowe ngerti ya, nek Pangalembono ki wisa lan panyure menika tundhonipun sae ing tembe. Aku ora dibangga ora masalah biar penonton pamirsa sing ngerti sejatine kualitasku. Bosok. Adine iki jarang awak iblas. Bosnya cici. Kebiar Sriku menyar nduk. Padha baune kok kongkon. Maksud iki aja ninggal kokoh, carane wong anu dirampuke sisan. Alah. Patuto kowe iki tak tekak kok kowe iki. Patonono aku. Ngejak gelungan pengging kuwi. Aku lho dadi kongke mergo tok peksa. Aku pilih ngejak Sanggulan Sulomo kok. Mesti ayu kan. Kaya risang. Suara kok iso cumengkling. Nangge to. Lah diapri kan swanten putih ning power kakung. Dadi tetep iki lho power lho ana wedok murni ra mungkin kaya ngono suarane. Karena tadi tetep dia itu ada cengkok perempuan, suara perempuan, tapi power kekuatan laki-lakinya itu tuh masih. Tapi elok lho iso nyuwanten ngoten niku. Lah ngono kok kagum. Kula arep bendina nyawang burohke kok. Kaget aku. Ora ngerti lakune kok ngopo. Nek kula kan alami, nek kula kan nggo lambaran. Rasa baene. Wong Nek kula edian. kan wonge lempeng nganggo ra ngiwon nggon air wudu tok ra nek kene. Riko manyar katnya kanca nabi nadan sandingnya tumingal rumah sap rasane ngati wadok jambe seru kaceto sumunduk sekar melati. Sampun lumati menika Mas Gareng, Mas Petok, Mas Bagong. Nggih. Wah, jan menika sing kepareng mirsani wonten YouTube sing WA aku lho Pak jan. Tasih kathah ugi nyawiji. 11.000 niki enten niku. Lanjut. Niku. Mung kami tenggengan kalian kula menapa mergi sanesipun nggih. Wonten ingkang napa niku nyuwun tembang kados Pak Hong Juwono niki. Ngaten. Kula sing dalu Mbak Limbo. Wau nggih. Saking Juwono nderek Wungon, salam kagem Mbak Elisa. Oh nggih, Pangkur Semarangan nggih mengke. Pak Hong. Lajeng wonten Pak Harsono saking Pekalongan sing kala wingi bibar nyambut napa niku bibar saking mriko. Oh, sing Pekalongan wingi. Nggih, ing Sumup Kidul. Monitor lewat YouTube. Salam budaya semoga sukses selalu. Amin. Amin pangestunipun. Niku. Enten malih. Dan lain-lain. Nggih, enten pamundutan. Kula Lagu. anu, napa niku kula pokoke gelem mboten gelem kudu gelem. Menapa? Kula nyuwun Mas Jon kedah mriki. Enjen ora mung waton ya Mas. Wis pokoke kudu mriki. Ora Ayo. kan nembang apa yo Ayo, Jak. Ayo Oh, Mas Jon, iki Mas Jon Mas Jon ya kudu. barenganmu sekolah ta, Jon? Iya. hukumnya Mas Jon. wajib niku. Ayo. Bagaimana? Hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, beca, jalan hati
Selamat pagi. Pagi. Ndi sing ngomong iki? Kae. Ragi mriko. Sehat Mas Don? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Petro apa Pak Gareng? Iya, Pak Petro kenal Pak Gareng. Iki dhisik apa pacarmu SMKI to, Pri? Kanca. Oh, lah kok ngomongnya Kanca. kula riyen pacare Apri. Tak pacari Mas biyen. Mas. Sembrono lho. Ora menghargai. Ya bener. Piye jujur iki ngono kuwi. Jujur kok. Rencang sekolah. Rencang sekolah, oh nggih. Tapi Apri jurusane mendet Kerawitan. Kerawitan. Tapi aku ora tutup. Lah ngopo? Lah aku meteng sik kok. Halah. Apa tuwa kuping. Dadi ratu tok SMKI. Ora. Napa kula kenapa? Apa? Nggih, kula jenengan ngaturke napa niku sekata dua kata kagem kabupaten Munjenengan, Mas. Munjenengan niku pun melanglang buana. Lah, ucapan jenengan iki swanger welter. Belter. ngendang ya pareng nabok iku lho. Tenang. Ora leren Mas Jon niku campur sari. Iki gawaan neng apa jenenge? Jimbro. Girboyo ben dikletak gendruwo dase. Aku nyawang Mas Joni kok hawane pengen diobrak-abrik ya. Halah. Pengedan. Ucapan untuk hari jadi Kabupaten Wonogiri. Ngaturaken selamat hari jadi Wonogiri yang ke-285. Semoga Wonogiri semakin maju Amin. dan dalannya saya halus terus terang ya. Amin. Iya. Terus terutama seniman seniwati apapun itu yang ada di Wonogiri diperhatikan mulai dari sekarang. Diapresiasi, Diapresiasi apapun itu bentuknya, yang jelas kita sebagai warga Wonogiri ingin memberikan yang terbaik untuk Wonogiri. Betul. Tepuk tangan. Weh. Tepuk tangan, tepuk tangan. Rumiyin ketek ogleng menika nggih menjilok ing Wonogiri. Oh, nggih no. Ketek ogleng Asli. Ciri khas tarian Wonogiri kuwi kethek ogleng niku. Soale kula nduk nalika dados napa jenenge? Ketek. Kae. Ora ning Taman Mairakaca Jawa Tengah menika mesti saking Wonogiri perwakilan seniman menika pentasipun ketek ogleng ngaten. Terus kearifan lokal dipun tampil dados kula ngertos rumiyin menika rak kula ten Semarang. Oh, Wonogiri hebat. Jos luar biasa. Tur Wonogiri menika saben taun niku mesti wonten festival tari ketek ogleng niku mesti wonten. Oh, nggih. Pasti ada nggih. Terus festival karawitan nggih enten, festival pedalangan remaja, pedalangan anak nggih enten. Sing kula nggumuni enten festival kerawitan anak-anak SMP niku. Betul. Pun elok tenan. SD SMP. Nyindene ya wis pener, ngendange ya wis pener lho, elok to Mas. Iya. Lah iya. Mas Jon, jenengan nembang Mas. Wayu tenane Apri Dian. Ayo. Ayo Rungokno Mas. Manglingi ya. manglingi tenan. Rungokno. Lah dhisik ireng janges dhisik ireng cilik ireng koyo tuyul koyo. Heeh. Jaman-jaman iso merongos to saiki sayu banget. Oh. Ora bisa ribet. Kandhani kok. Ora trima. Sorry, bukan mukrim. Manglingi tenan kok. Manglingi tenan. Bawa. Wah, aku wis rusak malah. Mboten sah ngapunten, mboten saged. Apa nyanyi? Mboten Nyanyi. saged saestu. Ragenan. Pun mboten saged Bawa ra gelem nyanyi ra gelem kendang rebobok apa piye? Tabane opo aku nyanyi. Kendang megah. Iku Ngendang. jak bobo. Mboten saged. Nyuwun tembang napa? Jenang gula. Jeneng kula. Favorit. Senang gula ki nek ora sing ngaturke nduk Utsa wis Juara satu sinden idol nasional. Oh iya. Berdiri nduk, berdiri nduk. Ya nduk Utsa. Duet kali panjenengan ya Mas Jan. Mboten saged kula saestu, mboten sah. Tak nyawer jenengan mawon. Oh iya. Ngendang nek no ngendang. Mboten. Monggo, Pak. Matur nuwun. Ayo ngadeg kene nduk. Jenang gula Dik Usah, heeh, berdiri. Mas Jone matur sembah nuwun wis nglantari Petruk saka Darjo iso sopan rene. Mas Jan jatah rokokku antak suwun duit ae tak tunggu tuku gas, Mas. Lah aku ditekoni, Mbak mengke sesek napa? Lah aku wong wedok kan ra udet to, dadi aku tak cuwun anu wae mentane nggo tumbas gas. Nduk Utsa wis lulus durung kuliah? Dereng wisuda, Tante. Oh, nenggo wisuda. Tante. Ya bener ta. Pakde kok tante. Kok Pakde. Niki Tante, niki Pakde. Oh, enek pilae dhewe-dhewe. Ra umume usah. Tak kandhake bapakmu kok. Bapakmu ki anune kene. Bapakmu ki letinge padha aku Pak Parwanto. Tunggal angkatan. Saumuran. Saumuran, Dik. Ayo, Jenang gula. jenang gula langsung Manut. langsung Ya sama. ra apa-apa no, langsung. Garap langgam ya.
Buka rebab, ayo mo. Ya kuwi kendel ora kuwi. Kendel. Si Salome anu Sulama kuwi. Nggih niki pun nyepeng kok kersa nggih. Angger isin-isin kok terus brengose jengat. Karo nyawang-nyawang ya ora apa-apa Solo. Jenenge. Yo. Duh. Yayi Utsa. Damas Raya. Damas Suri. Damas Suri. Gatekno rep bapanipun Kakang ya. Masuk. Tembang mereka kudu didoaken kagem Pak Hong yang saking Juwono. Assalamualaikum, wilujeng dalu masakan saking telatah Pondok Ungu Permai Bekasi hadir dari monitor nggih. Pak Ngadinu mesti. Mugi masakan sak rombongan tansah paringaken kesarasan sedayanipun. Amin. Wilujeng ngambal warsa Kabupaten Wonogiri ingkang kaping 285 mugi tambah sukses. Amin ya rabbal alamin. Ugi wonten WA saking Waris Sugiono Surabaya khusus kagem Dek Utsa. Wah, Matur sembah nuwun. Nggih. Yuk lanjut. Surta ngampil ugi kepareng BA. Dene pun masakan mugi sukses. Amin amin amin. Wah akeh banget sing WA. Mas Bagong Glondor. Mas. Lah, mirsani sekolah live. Nggih. Lah lek. Ayo nduk Utsa.
Jon panjenenganipun jeneng gula laras pira barang. Jeneng golek sudah diaturkan. Mas Jon ki apa ya ora ngerti kemampuanku ya kok jeneng kula le nyanyi Mbak Mimin ngomong ngono ya ora ya ora apa-apa mungkin asas pemerataan aja ya karena jadi kan kok ora Wis kowe iki patute nyanyi sekubujur bangkai kan. Alah. Wis eloki ra kaya pendopo Wonogiri lho. Iya nak. Terbuka untuk masyarakat. Oh, aku ya suka. Wonten mbek amele, sundal masakan nggih. Kula atas nami Kades Wonogiri nderek mangahi bagya ambal warsa Wonogiri Kabupaten Wonogiri ingkang kaping 285 mugi tansah manunggal sedya suwun. Amin. Amin. Sing Pak Polo Gomo. Wah. Saking Wonogiri nggih menika. Sing kepareng monitor saking Ngaten. Lho nyatane sing nguasani Indonesia ki Kyai Wonogiri lho. Lho, Le. apa? Angger neng Sumatera asline pundi Wonogiri. Betul. Kalimantan Wonogiri. Wonogiri. Neng Sulawesi Makassar we ya Wonogiri. Alah jan kok. Papua nggih enten Kyai Papua. Wonogiri pokoke tersebar di Lah antara nggih, jagat. sing nguasani Indonesia ki Wonogiri. Ya berdiri Marta karo apa kuwi? Pina. Ya, Nduk Mak. Marta karo Nduk Pina. Ya berdiri. Marto karo Nduk Vina. Ayo nak. Ya berdiri, Nduk. Cekat kancane ceket cepet kancane gelis wong ayu ya. Ayo. Ah. Tembangnya apa, Nduk? Niki Coba disuwunke karo pramiyarsa mbok menawa nek. Sragenan ya kepareng. Apa nak? niku wonten Ana sing nyuwun banci rucat kan. Ya ini kok banci loncat. bajing. Banci kok banci. Ya monggo nderek kalisan panjenengan jumbuh kalian katiwasan panjenengan. Apa, Nduk? Iki Ben Vina dadi ninggal katresnan. Oh iya. Oh, tidak kan. Pinai pulunge apik lho, Mbak. Ah, iya kan. Pocongan. Ayo. Malik pelok 6. Ya, Ninggal nah. katresnan yo. Ninggal katresnan. Garap jaranan Bali. Yo, ninggal katresnan bersama Vina dan Marta berpacu dalam melodi yuk ya dados.
Yo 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 yo. Oke. Nah. Isih ana, Dik. Tesa. Mbak Tesa karo Mbak Lia. Mbak Lia. Berdiri. Ya, Mbak Tesa saiki putrane loro wis tambah makmur awake. Tambah jebret. Ayo, Dik Tesa. Iki Mas Risang kali Mas Rendra nggih tesih. Oh nggih. Mbok menawi nek enten duet berdua Mas Risang, Mas Rendra, Mas Risang karo Mbak Tesa karo Mbak Lia. Iya. Mas Risang. Pengiringan kaya selebor atau Ayo, Mas Dik Risang Risang. goto. Pisang. Jen, ini gandeng kula mboten apa lagu liyane selain ayang-ayang nggih, tak ngendang mawon. Oke. Oke. gandeng kula nggih ketoke swanten kula mboten pati apik kula tak ngendang mawon. Kendangnya kursi tok Piye? Ayo. Apa? Ket mau Lagunya gurgonggominan. Mbak Tesa. lagune Apa Dik Cinta Tes? Mulia. Cinta Mulia. Cinta Mulia. Lah apa? Manut aku. Ya, Manut kanca-kancane. Sepasang Manut. remaja jatuh cinta. Sing apa Oh sing garapane nganggo gonggominan. Sanggabuanake apa? Apa? Tombok. Oh Sawandara. Oh Nah, iya, iki lho. Katresnan Sejati. Iki duet to? Duet. Iya. Nah, karo Mas Bowo. Oke. Mas Bowo. Oh duet berdua. Karo Lia. Oh ngono. Oh Iya. iya. Berarti Lia sing swara lanang. Nyat Lia. Sing suara lanang kok Li. Nino kita. Iya. Iya, aku wis tau rono kok. Nyandi. Iya kuwi mau lagu niki mau. Oh. Yuk ke atas nasi jati. Oke. Yuk berpacu dalam melodi. Ayo Pak Rendra. Ayo Angka Wijaya. Oh enak ya Li. Sak seselo. Kayak kembar musik digital. Ayo. Ayo goyang Li. Janji tresnati sakseni
Salam kantor Pak Dalang, ikut tirakatan hari jadi Wonogiri dari Amerika. Weh. Saking punyipun Pak Midi kang monitor saking Amerika. Bukti kula katur Pak Yo sekali lagi. Ujian waktu sithik. Dek Uca, Dek Marta karo Dek Vina. Yo berdiri bertiga. Busuki ora, busuki ku bagiane Mijil Sulastri engko. Lagune Panjongko. Heeh. Nggih. Ayo Panjongko. Panjongko kanca-kanca. Lagune Panjongko. Langsung garap marek kanca-kanca buri. Yuk, ya, dados. Oh, kose. Ditoto, Mas. Oh iya. Kendangi. Loh kok bali nek irisange nyapa dadak alian nggon. Isuk-isuk didol. Yo. Dados. Goyang yo. Andai Jaya Indonesia.
Apri, Mbak Mimin. Mbok menawi wonten sekata dua kata kagem Kabupaten Wonogiri dalu menika kalih ugi Bapak Agung Sadewa sak keluarga monggo. Nggih, mugi-mugi Kabupaten Wonogiri sansaya njayeng bawana dan menjadi tolak ukur untuk kabupaten-kabupaten sanesipun. Lan seni tradisi ugi dipun apresiasi, ditumbuh kembangkan sansaya ngrembaka malih sembah nuwun Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, sehat samukawisipun, lancar sedayanipun. Amin. Lan tetep manunggal sedya. Sembah nuwun Mas Aan. Oke, Mbak Lancar Apri. ngantos kaya. Amin. Sewang-sewangan nggih. Inggih, matur nuwun.